piye? Boleh. Gua tak VC. Kamu pura ya. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa nih kita? Oke guys, jadi kita masih bertiga lagi karena keadaannya Jessica masih sakit. kemarin masih butuh istirahat. Kemarin apa periksa ternyata tutup kabeh yo karena wingi kan satu surat jadi ketok iki ning desa iki do tutup guys. Ndek iki barang mau ya Mbak ya. Heeh. Ndek iki barang iki wis maca komen sing nggawa ban kuwi, nggawa kolam kuwi. Kenapa iki? Orang mikir gini aku ya Mbak. Ya pokoknya intinya ini dikiranya ya pada bodoh, gak bisa nganggo tali dan sebagainya. Ya jenenge gawe konten ya guys ya, sebisa mungkin nih Ben kita lucu, ben kita kopiar ngono, ben kita kopiar. Ya wis ngerti nek nganggo tali, tapi ki maksudnya apa kan ya? Nek ngono tok iki piye ngono ya. Kan dadi nek ora nek ben nek huru-hara ngono lho guys. Ben petantang petentenge. Yo ngerti ya. Iya, maksudnya ki ya Dek kan yoga expect nek sampai miber kuwi to. Miber pasti alhamdulillah kan yoga ning pinggir dalan. Gak ning dalan dan kuwi iki sabare kuwi iki yo diusahakan nek nyekeli kan yo tenanan ngono lho. Yo karena memang ben nek konten guys. Lah nek trimo dicekeli tok ngono kan yo enek free guys. Lah iya. Ora nek pembahasan sing aneh, sing seru ngono. Ya wes guys, iki ya insyaallah kita bakal menjenguk Jessica kayak ngono. Ndek kenapa kita urung rono sik ya dipikirkan kan ya beristirahat soalnya kan mesti awak aja gak enak. Lah dilalah ndek kan ya pada tutup terus akhirnya jarine iki mau ndekne preksa isuk-isuk meruput ngono ya alhamdulillah dino iki wis ana dokter sing buka. Ya kebetulan kan datang. Lah ya kebetulan iki kan ya Sabtu Minggu to yo an. Ngono dadine yo mbuh yo tapi alhamdulillah wis berpreksa ya muga-muga pandongane mawon Jessica ndang mari mendang ikut bergabung karo awake dhewe kayak biasa. Oke guys, iki dina iki jarene Rara ape cerita. Cerita apa tenan? Cerita huru-hara. Ya wis aku sejujur-jujurnya ya iki sejujur-jujurnya. Kita kan secara dusta ya. Ya, aku wis mah delik-delikne kaya dek inginane foto delik-delik mah aku wis mbah kabeh tak critakno kabeh wis ya aku mah delik-delikne. Jadi guys semua ceritane kan aku kan jogging. Aku jogging ya. Cita-citane jogging ki ape apa? Enggak apa-apa olahraga bareng. Kadek nane ngajak aku jogging Mbak sumpah. Aku pengen jogging. Ora nek cero mbek dene kuwi gak tak ajak. Maksudnya aku ndek ngajak sama jogging sapa sok mama ya wis terus. Ya jogging mbek Pak Mbah. Aku tak apa. Lah kan Pak kan sing seneng olahraga ya Sumya. Dia juga suka olahraga. Terus ya. Jogging terus. Terus ya aku pertama kali kan wis berjogging mubeng Rono wis Manda terus mubeng merah. Oh berarti daerah omah mae. Rono sik merah terus mubeng merah njero ngono ki lho Mbak. Merah iki ceritane Rara mbek cowoke guys. Iya wis ya. Terus lha wi montore pacar mbok endi? Kan Aku Mbak. Omah endi? Kentang. Ya Allah semua kentang rene mlaku. Dene iki sekarang seneng olahraga. Dia kan masuk olahraga. Terus sal guys. Terus baru kuwi langsung wes ki ya muter-muter. Pas aku ape rono lurung ki lho Mbak. Dadekne Mas Mandor. Iya aku ana. Sopo kuwi? Ini Elsa. Mas Mandor aku. Berarti nih gang kene iki. Loro kan Semanda ki nek gang rono Mbak. Iya. Lurus rene. Berarti ki lewat ngarep Pak Mandor. Iya. Aku kan bisa nyalimu seberani itu. Cuman aku nek rata ngene sik. Aku Lah, pas iya. ngene tok. Nek Mbak Atun wala mak plus atiku. Nek Mbak Atun ku lho. Nah, kowe iki ya ngomong nggih ngono lah wis. Nggih. Coba
coba menjadi biasa aja jajan. Soalnya ini nek rawangi ngono guys. Pusing. Heeh, tantrum. Tak mau kiting Terus bar kuwi toko nang petep Mas Mandor. Ayo nek Mas Mandor. Wong iki rono sik lari dhisik terus aku mengguri sik terus karo etok-etokan ki godhonge mbok tak cekeli mbok tak nggo apa. Ben ora. Mbak. Buang muka. Bar kuwi langsung Mas Mandor wis liwat. Numpak motor, Iya, Mbak Elsa. Oh, numpak motor Mbak Terus Elsa. iso-iso jalan-jalan Iya. gitu. Aku Terus? duduk kuwi ning kono terus berarti langsungan aku mulai langsung lah cita-cita nih. Terus baru itu langsung Ngopi apa ngobrol? ngandel aku. Oh, ngobrol. Cuma dekne tekah ya, Mbak. Aku ditunjukno video-videone dekne ora jir banget. Video apa? Iku. Dekne gawe video sing tren olahraga Ora. ngene. Dia aku dono. Aku tok. Terus baru kuwi yang koseng. Baru kuwi langsung aku mampir. Dekne mampir ning omahku. Aku kan emang gak tahu sing jenenge carané ning omahku. Nek gak kaya koncoku bareng-bareng ngono ki yo, Mbak. Ya. Kan kadang nek koncoku bareng-bareng, nek bareng-bareng gak apa-apa, emang bolak-balik, tapi nek dekne tok, cara satu orang itu tak aku Sendirian. Gak pernah, heeh. Itu orang pertama. Orang pertama sing mbok jak mulih iki ya. Oh, mampir. Terus baru kuwi langsungan mampir ya. Lewat terus aku wonge saling ibu baru mulai ke pasar terus baru ibu salimi. Rasanya biasa. Oh iya. Terjalan-jalan tekan dia ndek mau ki wis apik ekspresine. Wis bangga gitu. Bangga. Bahagia kayak wisan. Aku ora perasaane ndekne ki piye. Jadi wong ekspresine ndekne ki terus berarti nek wong isine berarti oh iya wis. Sik. Kuwi kan posisinya berarti kowe wis ning omah ya. Ambek wong iki. Wis ning omah wis ngobrol. Nah, tak em ki ndi? Tak cek turu. Tarah iki sik turu. Bapakku cek turu lah bar ki. Oh iya, ora lho, gak jarang gak tau olahraga malah le. Oh nggih, Bu, ngono. Oh, lagi le. Iya. Ini. Nggih, Bu. Nah, sari ibuku menjero masak. Terus aku gawe video kita ya kayak olahraga kuwi, terus aku ngobrol-ngobrol ning kono sampai jam 7. Bola wisu awe. Isu. Lihat, guys. Jam 7 terus baru kuwi langsungan jujur ya aku ya. Terus baru kuwi jam 7. Terus baru kuwi langsung wange, ya wis aku tak pulang sik ya ngono. Iya. Terus baru kuwi langsungan wange pamit ning ibu. Lah ibu nang ndi aku tak pamit sik ngono. Terus baru kuwi iki jane saurungku iki ibu kuwi tak briefing ben wong iki asline biasa ae. Wes mau briefing tapi. Urung. Oh, orang sempat mau briefing. Jadi nek enek koncoku ning omahku, ibu kuwi biasa, cuman ekspresine ae emang kayak ngono ket kae. Jadi kenapa mau gak ngomong Bu, mas ekspresine kok biasa ya. Kuwi iki wis langsung salim ngono. Ibuku salim ini. Terus baru ya Allah iki piye ya Allah. Terus ibu ekspresine kok ora iso dikondisikan aku ngono. Iki Bu, aku pengen nyenggol-nyenggol. Bu aja ngono. Aku sampe pengen ngono, tapi ngene arepku aku ngono. Piye ya? Ekspresine buku emang ngono ki biasa, cuman bukane ibuku ki gak seneng ambek cah kuwi gak. Lah wong pas Ica aku lomba Ica ning omahku. Terus mulai, "Ndek mau gak disini Bu? Emeh nek tak jak dolan sampai jam semene." Ora biasa ibuku tak ekspresine ngono, aku ngono. Aku Terus? sampai klarifikasi ning kanca-kancaku ngono kuwi terus bar kuwi wonge mulai ki ekspresine ki ya wes hati-hati ya aku ngono. Iki paham ya cek orang tangi. Gak dijawab. Pira dijawab ya. Pas aku wonge mulai. Cara menan ibuku ekspresine wis ngono. Bapakku lagi tangi saka kamar, wonge pe salim. Bapakku bra ya ekspresine koyo piye malahan. Malah tambah koyo wong ape nekak wong ngono ki lho ya. Terus koyo sapa kowe? Sapa nek kowe? Anake sapa kowe sing ngono. Masa paham kan? Cara menan ngene, wonge bar buka. Sik. Bar buka. Sik. Piye? Bar buka apa jenenge? Korden. Frit langsung nantang. Duh, sapa kowe engko mesti langsung ngono. Tapi padahal kuwi biasa ae. Emang raine bapakku nek menang ae ki koyo wong medeni wong ngono lho. Terus? Nek ning kontene lucu ya. Iya. Tapi asline ki Aslinya medeni wong. medeni wong aku gak wani mbek bapakku. Iya, terus. Bar kuwi langsungan cara menak bapakku rung tangi, Mbak. Lah nek Iya. cara menak bapakku tangi campur ibuku ngono malah tambah kabeh blayu.
langsung wis Ati trauma ben wis gak enek gak enek sing pedolan ning omahku wis gak enek Wis terus omah kabeh wis teko omah. teko omah Terus teko omah sampai ngomong Bu WA. iya aku mau wong wis pulang aku kok responnya beda aku roh mbak wong enek beda mbek gak ibu Ya, itu aku terus? responnya terus wong ngomong ini aku lain kali gak nang omah meneh sok-sokne aku gak nang omah meneh maaf ngono lho kenapa aku ngono aku roh iya aku wis kepikiran mbak pas malu mulai apa wongnya tersinggung gak ya ambek ekspresine buku aku mikir ngono mbak tersinggung gak ya aku mikir ngono ae karo ning omahe mbahku dadak men pas teko omah cuek ambek ngono Sampai saiki tetap gak dibalas. terus aku sampai klarifikasi wah sepurane ya aku bukannya pipi ya iki emang ekspresi ibuku ngono ambek kabeh wong iki ngono padahal iku biasanya bukannya ibuku iki gak seneng karo kowe gak emang ekspresine gitu aku nek jelaso mana pengen jelaso tapi kamu wis salim se aku ngono terus ya wis Lah terus Bu mbok piano. ibuku bu mau piye bu wong guyu sik kenapa iki ngono ekspresi nem piye ekspresi nem lo kayak judes ngene masa ibu biasa wong tak ceritani guyu cak kakak adek iso guyu gara-gara kuwi nek cara mana Pak Emtangi ora tambah medeni wong hawane ngono sing mbahku tak kira muring-muring ya ternyata enggak wonge mbahku saling mbek wonge ngono mbak terus bar kuwi langsung ya wis arep sampai saya Saiki dadi cowok Om iki sampai nesu gara-gara ekspresine Bu Om. ya iya gak ero nesu kok Masa tapi ora, kowe Masa langsung Mbak. menyerah? Ora nesu cuma nih tersinggung aku ya ora nek cara posisine aku jadi dekne aku ya tersinggung ngambil ekspresi ibuku soalnya ekspresi ini ngono Padahal ki yo ngono. Padahal Maksudnya dia gak biasa bermaksud, aja ngono gak bermaksud judes, tapi memang sak keluarga aku judes mimik mukane iki koyo ngono, bukan Iya. berarti gak seneng ambek wong kuwi yo ra yo. ya jujur nek wong kata bapakku malah tambah Klarifikasi ki Bu Om yo. iya Piye tekono Bu Om? takokno puk wae awalnya dilong kok wangi meringas-ringis lu biasa iki Oke, ngomong ngono. Wis gesan lahir-lahir lagi tekono Mbak Atun piye ekspresine Mbak Atun? Pas ote piye koyo ngono. Pacare Rara sampai nesu. ora nesu sih tersinggung ambek sikape Wis, saya sampai maaf, maaf maaf. ya Allah Sampai gak merono apa-apa, neh. aku ngono sampai dewane aku gak rono aku maaf ya gak apa-apa kenapa sok jelas aku apik aku bingung pola aku jelas mesti malah gak percaya Ya wis. Kita lanjut ke rumah Mbak Atun. Cus. Cus Ya Allah. itulah iki bu apa iki rambut biru Ya Allah. iki loh kudungan bu kudungan wes tak kudungan Kenapa? Tipe ning ndi? kuwi lho mlengsek lho kuwi lho sekei Ya, wedak Mbak. ning apa delok ngono kuwi ora fiklah teh Kamu mainan bedak di mana? bedake kok mbok seru kabeh Kenapa? Ikut enggak? Malu dia. Wis guys, Mbak Atun aja. iya bu kentang usah klarifikasi barang kentang ngono tiga penaan buangnya bu mana bu jajal bu Malah yo. udah tinggal kuwi lho Bu ana diuber. Iku yo gak ngono kuwi Ayo Mbak. nah ekspresi nem
Oh, wong iya prinsip sih kowe. Hai. Kalahku Terhalang. weton. Ibu ngono, Bang. Berarti kayak kisah kita Iya, Mbak. Terhalang weton. Jarane kadek nane ngomong, wetonku mbek dekne gak cocok iki ngene iki. Lah nek gak cocok sing ngitung sapa? Mbak, Dek Mangki, maksudnya iki piye ngono lho Dek Mangki? Kan jogging lah jogging. Iya, Ibaratnya jogging. Teko SMA 2 balik rene neh kan yo. Pas mondor, lagi apa sih dekku tak ngawas anu mandor ya. Tapi aku ini. Ngono. Enggak. Terus emang lagi ya. Lah iya lah terus Ibu iki wis apik ya ekspresine pas awal-awal lagi. Oh iya karena gak ora tau jogging le ngono. Iku wis apik. orang ngono. Wis api ekspresi lho Bu, piye apa lagi acting? Yo Mbak yo. Kowe tak roasting sik yo nek badanku. Ekspresine wis apik. Lah ngene lho Mbak, mana Bu ekspresine kan ngono. Ket kayu wis tak ajari. Coba nek uang sing awal-awal kenali senyum ramah. Tapi Bu pas kok briefing berarti. orang tak briefingi Mbak Dik mau. Pas amen dek koncoku ndek inane lho aku ora ekspresine. Sing iki mbok briefing. Sing ndek konco-koncoku. Lah iya. Iya tak briefing. Sing di Malang ira mbok briefing. Tapi bukannya aku kayak apa ya acting ngono gak, cuman ben ketok ramah. Tarai ekspresine ibuku ngono tapi kok wong ngirone iki ibuku gak seneng mbek cah kuwi ngono. Ya sebenarnya iki memang ngono ya Mbak. Yo lagi kan lagi iki yo nek pecah dolan rene. Kan biasanya kan cah wagi. Lah Tapi kan kan kita ramah. toki. Mandi le, mandi. Kayak sabar anakku, kan bisa kan senyum ngono ngono tinggal masak terus baru kuwi Lah kok Ya. iso masak ya? Ya. Kan Ya. jahiti. Ya, ya ngono ya ngono ora. Nek Pak Am tak tangi malah walah. Piye Mbak? Cara saut mau Pak Am tangi. Pak di roasting cara ngono. Piye? Sakole. Aku karo ngene karo geger ngene. Biasa. Kowe juga pas kono. Mulai parani, Ya bejo berarti pamit. Iya. Ya gak apa-apa orang bapak cuman ekspresinya bapak iya Malah malah kuai. tambah kuai. Tapi ki bapak biasa ya Bu ya. Tapi biasa. Biasanya yang ngono. Ekspresinya iki lho Mbak. Ya berarti sing mbok briefing cowoken. Tapi wis kadung wedi sik. Mbak Ibu. Aku saurunge pengen mana nih. Maaf ya kok nek ekspresine buku apa sapa gak meyakinkan gak Mbak, saya Mbak, kenal Mbak. Mbah kuwi. Kan ning kono ya Mbak, ning kono karo karo mbah apa ngono karo. Mbahku ya biasa ya, aku nek biasa. Pancing Mbak. Aku ini. Masa? Mbak kok kan lho. Sepangon parane Bu. Ana omi kenapa Mbak? Kita apa lek bapak garuk-garuk ngumpul nyawa karo ngene ngerti sik. Mripate. Ora disapu. Lagi tangi terus. Sidak berarti. Esok-esok apaan sidak? Nanti mare-mare ayo lagi turun. Si. Lah. Ora kowe si, sapu. Ngono Mbak. Mangan adus. Sik, aku pokoknya ke bapak adus aku iku dulu sik. Sidange. Nek orang resik. Orang resik ra, orang resik. Terus ya wis tak resik ini, pokoknya bapak ngetangi turu nek gak
Allah. Mbak Awe. Iya, Mbak. Cowoknya nesu enggak? Ora dibales Mbak ceritake. Kayak dibalik. Sakit hati, aku sakit Tersinggung. Ya aku udah cerita langsung aku cara mono ora bu saya ya kayak ngono. Ya aku tersinggung. Tapi aku kan gak ero ekspresine iki. Iku ki dijalani gak senang ibu dijalani gak senang bilikne iki. Tapi jane piye, Mbak? Biasa ya kan. Cara jono ekspresine. Marai tapi kan yo enek yo guys yo jenenge wangi raine iki memang wis ngono yo, Mbak. Ora kok aku. Heeh, Mbak Pal malah medeni ya. Kayak aku ndek nane jika dompet ing sukma ning kamera. Iya. Lah aku malah alisku kuandel didarani kok ape ngemplok wong paling. Tapi aku tapi dia mau piye, yo Enggak baby. ape nakak uang ndek mau. Nah kan aku masak terus jahit. Biasa enggaknya itu biasa aja. Oke, Hati-hati. Oke, Le. Oh iya sesuk jak jogging ya Ibu. Mosok jadi. Ibu jatuh. Ngomong kok nek ngono kayak enggak tersinggung ngono Bu. Aku ora penakan ibu. Makane Ibu jak jogging, aja Jak ndak tinggal. telu. Oh, tak kon kejam mah. Ya wes iso cah telu. Iki bapak satu gede. Ya Allah. Unik rasa keluarga iki kopior. Lah iso mandi kowe. Ayo aku melok. Wah, Aku melok kok kalian ini mang masih tinggal. tapi aku senemi tak briefing sik yo. Tak latih sik yo. Tak latih ibu kok nek pas mlaku pas senyum. Aja ngene. Lah kok Ibu ora gendeng piye? Piye? Soto. Kok iso? Aku biar. Iya Bu. Benar tak guyu-guyu enggak apa. Udah sering aku. Sesok dandang renenan yo. Cara gelem ora renenan, cara gelem yo. Dadak genten Pak Om sing metu. Malah mendadak Dadak. langsung kan. Ngene. Karena bapak mripate nek mau. Wet. Kanji pindho langsung. Ate alesin di sigar kaya Iya sigar. Diiris teh alis. lepas potong apa sih ngono? Iya, walah yo. Lah wong bapakku apa delok nang anu. Bapak cah aku medeni wong pas sak urip kok lan diinane kok. Aku iwang ter. Aku kenal ning omahe Lara. Lah aku nek di pateni Pak. Kowe kenapa tak pas di pateni Pak aku ora salah apa-apa kok aku ngono Lho deh. kuwi kan jangan kon delok konten Kayak gitu sih. kan asik wonge diingkano terus asline kan gak dijak omong terus saya tambah. Iya, Terus dia kan bertakok anggur lipat, saya Rara. Kalau baru dulu dah. Kan wongin delai penampilan kan gak kanu. ini loh. Maksudnya ekspresi netok ngono, saya tak sudah benar ya, sudah benar cara cara salingnya itu sudah benar. Tapi saling Oke le. Iya loh. yo Ibu ki saling ora diketi wonge, Mbak. Jadi ganti saling. Lah pikirannya maaf penjahit tapi Pikirannya ngono. Oke, Le. Hati-hati le, wes satu kata itu tok, itu sudah sangat Memenuhi. menghargai orang. Oh, iya. Oh, aku tak fake. Kamu pure ya. Temboyo, temboyo. Kok piye nae kok? Iya. Kamu nesu ya. Lara kan. terus tak sambung apa? Bala. Walah. Para medeni wong tak Kok badani. langsung Sudah yo. adem. Ayo pipir. Wis 10. Allah. Wes ayo, Mbak. Sampe lagi apa gimana? Jahit. Wes tau. Kok wonge kan delok wonge kok kan delok konten iki ngono. Klarifikasi. Klarifikasi ya. Ya. Kok nek ibu enek koncoku nih ya, kok saurunge 2 hari yang sebelumnya koncoku teko, kowe harus Foto sing ndi? Foto sing ndi? Ya nek enek koncoku, kan sok kelas 11 koncoku anyar. Dadi ibu episode kudu nakoki anake sapa, Nduk? Kowe. Oh, Mbak sapa? Jadi, Mbak. Aja buat tinggal. Aja mana
Iya, ya. Menghargai, lebih menghargai ngono. Aku ora penak terus kocokku kayak Ica awal-awal ngomong ngono. Ica kan Dek mau gak apa-apa gak diseneni Bu ngono. Enggak, aku ngono. Santai-santai Bu kuwi kelas aku ngono. Tapi revero ekspresine kuwi ya dadine gak percaya. Ngono. Berarti saya yang briefing. Kancane yo. Kancane ngono buku. Masane angger ing omahku gurine ya kumpulan ing omahku. Kan iki cerita apa ate kumpulan wis berapa kok? Kelas 9 ning omahku. Oh ibu tak briefing sih ngono. Oh ya kancaku tak briefing sih. Kok ibuku nek ekspresi ngono, oh biasae bukannya ora seneng mbek kowe ngono. Kadang yo cagi enak di briefing sih. Ya wis guys. Guys ya Tak ceritanya sampai ke koloni mbak mau ngejahat karo guyu cekak anakku mbek buku. Aja